Lur, iki arep golek lompong garing, Lur. Tak gembrot. Iki lomponge garing ini iki, Lur. Garing. Sakmene ya, Lur, wis cukup iki suwakeh pisan. Alhamdulillah, Lur. Jamure tukul. Iki engko tak gembrot karo lompong garing. Wis Lur, sakmene iki Lur, lumayan. Saiki Lur, lomponge garing arep tak irisi lembut-lembut. Ngene iki lho Lur, ling irisi lembut-lembut ini iki. Engko gen penak ling gembrot, le mangan. Tapi dhisik iki dikom iki engko bar diiris-iris dikom. Sampai koyok ngene iki lho Lur. Nah, aku disimpenan ini iki, engko bar diiris-iris koyok ngene iki. Kan empuk. Iki bumbune Lur, enek lombok, enek brambang, enek bawang, enek uyah, enek gula. Ming ngene ketok. Lembut Lur, saiki di dekekne parutan kambil ki sing enom. Gembrot iki biasane kambil enom. Garing. Terus tak kei iki kresek asap. Terus iki nek jamur gidingi leh oleh gidingi. Iki arek genemi. Wis, saiki karek genemi. Saiki dikukus, Lur. Oh iya wis mateng iki lho, iki. Tengere mateng lho, godhonge wis coklat. Terus saiki ayo maem. Sapa sing penasaran, ditunggu di part 2 ya.